Nah, iki lho ngosok gede lombang iki. Yo lah yo kuwi wis dipikir. Lho, Dik. Iki lapo ning kene, Dik? Anu nang. Nomor apa itu ora? Paitu. Engko Dik, ora aku, Dik. Gawenane anakku kok. Oh, ngono. Lha kudu apa iki? Anu ki lho, Dik. Mempersiapkan lho lomba 17 Agustus. Oh, apik wenono iki. Pemuda kok ngene iki lho, sing tak beli-beli. Terus bangsa iki. Ojo kok Paitu. Wah, senane cewek wong wedok. Ngene nang. Nak iling-iling lomba ndak malah aku kelingan cerita. Oh, cerita, enak cerita iki. Jajal iki. Aku dhisik tenang ora. Pas wae penjajahan, nek ora. Arep mangan tok kuwi to. Ora enak. Turu ora nyenyak. Ngising tok to nang ora iso. Wedih, kok ngono semeno, Dik? Heeh, lha wong arep ndodok tok wis mburi tembak iki kok. Oh, tak cetali gelem. Iya. Pada zaman dahulu ono apa to ndhuwur ngeting dhuwur? Ora ono bintang kok. Kok saged melu to to? Iya. Pada zaman dahulu. Mas Paitu, tolong. Jangan berisik. Paitu itu siapa? Mister itu Pak itu yang ngintian itu. Ngintian. Ngincengan. Ngincengan, orang ngintean. Ngincengan itu apa? Ngintik dari belakang. Oh. Golongan kecil. Ngeker. Iya ya. Oke, ini jaga yang baik. Siap. Jangan sampai lolos. Siap. Lu. Kandung. Biasa wae. Pokoknya jaga ya. Siap. Aku mau toilet dulu. Siap. Oke. Walah, esuk-esuk kaya sepi sapore kaya. Biasane ibu-ibu ya do gosip kok ya ora ono blas. Aduh. Niki ya duwe anak lanang siji ya. Bengi kloyar-kloyor, awan turu kaya lawa. Geblukan iki jenenge. Oh, ngono kok njelawo enak. Alah, kerja wegah yo bojo ayu. Sopo sing gelem? Alah. Hah. Wis sakmene apa? Sing lemah yo iki. Duh. Piye lah? Cara bebas gede ibu piye carane iki? Bingung aku. Kok kudu perang kowe iki? Gede kok kudu perang iki. Wis perang iki. Wis. Mbok, astagfirullahaladzim. Ya Allah, tonang nah. Kowe iki arep badut ning ndi? Lho, iki piye to, Mbok? Kok ndadut iki? Aku iki arep perang iki, Mbok. Perang karo sapa? Karo company iki. Arep nglametke dhek Pak iki. Oh, Pak Ibu sing ngentutan, mencretan kuwi to, tuh. Iya, Mbok, iku, Mbok. Kalau perlu ngono mencretan, ngentutan, Mbok. Tetep aku seneng karo wonge, Mbok. Ngono. Yo sini, Mbok. Aku jalur restoran sambal deh, Mbok ya. Ngene sik, tak critani nggih. Nggih kene sik. Kene sik. Ngene lho tuh. Biyen to. Bapakmu iki pejuang. Budil to, ora umpuan. Duacuk lah. Wis nyempret
tanpa beset belas kuwi. Dibacok gak mempan. Gak umpan. Dibedel gak mempan. Gak umpan kuwi. Loh, kok iso mati piye, Mbok? Matine kuwi aku mbiyen mangan tali jangan keselek lah modiar pamu. Berarti mangan ora ana jangane. Heeh. Loh, Mbok. Matene bae kok elek men ya? Lha. Enggak elek aku ya pejuang ya pakmu kok tutu. Heh. Lah orang lava-lava kok wis nangis ta piye iki? Aku iki gak nangis, Mbok. Lah rasake loro. Lah napa? Iki lho. Oh. Nah. Loro, Mbok, iki, Mbok. Lah. Mbok, aku njaluk dungane, Mbok, ditembak rak mempan mengko, Mbok. Oh, ngene gampang ya. Piye? Rungokke. Heeh. Bismika Allahumma wa amut. Loh. Bukane iku donga turu, Mbok. Oh, ya keliru nang keliru. Piye, Bu? Piye, Bu? Iki ngene sing bener ya. Iki Piye? bener ya. Iya. Ah. Mbak Pan ditembak ora mempan. Oh, dungane iki, Mbok ya? Iya, Le. Oh. Wis ngene, Mbok. Aku njaluk restu sampean, Mbok ya. Ya. Tapi kowe makan bek sapa nang? Kalau sepekan. Sepekan kuwi. Nggih. Alah, kodak apa wong kuwi? Wis gak modiar wonge perang. Karepe bolah muter wong dhisik ra apa-apa penting anakmu jek selamat ya, Mbok. Oh, ya wis ngono. Dah, kae wonge, Mbok, bukan, Mbok. Kae apa wonge? Oh, kae wonge. Heeh. Oh, pura-pura iki sawan iki. Ya sido to iki pira sido iki. Apa? Iki banmu bocor iki piye kuwi? Bocor cah cilik ngono tuh. Wah, sekarang kok lah. Yo, mangkat yo. Selamat iki. Yo, Digawan iki yo dah. Mbok, aku nak makan sih, Mbok ya. Bisa nang. Ngene sedilok ya. Ya apa iki, Mbok? Nah, iki. Oh, iki. Panang yang kok. Dia mau gumar lapor tuh gitu. Wah, harus lapor arti aku kan. Wen. Ya, nang iki gawa. Iki apa iki, Mbok? Gak dokano. Wong perang ki ora butuh senjata tok, butuh mangan barang. Cah cilik. Saya Mas, terus. Hati-hati nah. Menang kae. Mangke cek lo yo. Sukses ya. Ya sudah kamu tikan. Yuk, yuk, mangkat. Suwe lawan. Yuk. Yuk. Masuk iki. Oh iya, Kak. Hormat. Brak.
wong mistere lunga digerep dhewe piye? Ya ora, ini dipeteni piye? Terus ora arti ngono wae. Tolong! Meneng rasa kaya kambut lho. Kira bukan cile aja melu-melu. Rasa bunga-bunga. Tak bejo. Kang. Apa, Kang? Alah, biasa nih Kang, pengangguran kok. Ndi melakukan yo? Ning ndi? Kang. Ndi melakukan yo? Ning ndi to? Perang lawan company. Lah anu, harian kok borongan iki. Perang padeke kerja. Iki Kang, kok njaluk bayaran iki njaluk borongan apa harian? Iki kita pulang kita kanggo negara. Kang. Nek iso Kang, awake dhewe membela negara kita to Kang. Berjuang secara ikhlas Kang. Kita mati-mati syahid Kang. Oh, ngono. Ngono wi. Kang. Ayo mangkat tuh. Melu terlalu aku. Ayo, ayo. Ayo, ini nih, merdeka. Merdeka. Ayo, ayo. Tolong! Siap. Jangan namanya Pak Eko ya. Siap. Ambil posisi. Ambil posisi. Maju. Ketebak gas mungkin kau malah. Terus. Siap. Di lompat teh. Kono, wakai dah. Jangan menyerah. Apa? Maling. Kasih. Ayo. Sik. Iki weh. Iki posisi awake dhewe nek kene. Kene awake dhewe ra. Heeh. Ki bagangku ndi aku ndi. Company nek kene. Heeh. Iku ana sing nyerang saka kene. Heeh. Ana sing nyerang saka kene. Heeh. Ana sing nyerang saka kene. Heeh. Ana sing nyerang saka kene. Piye Mas E? Lho. Lah kok ana sing nyerang kene. Lah gone dhewe kono piro? Iya lah, motor tok. Lho ndak jur kok. Wis mending ngene wae. Bareng-bareng awake dhewe saka kene kabeh. Wis yo. Yo. Ayo. Maju. Jangan menyerah. Oke. Kerjain. Aku ora mau iki nyangkut opo iki sekarang? Tebak. Siap, tebak. Apa? Boleh bayar manu gua aku mau. Gede pas yuk. Pas ya. Jangan tanggung apa. Gancuk. Aduh mangan wedhus iki. Mangan ora jajak iki. Ora enak. Enak gitu kok kabeh. Enggak, ya. Mangke. Ciu. Di ciune. Hei. Kono ke golekane dadah mburi. Tolong! Wah, kok sih ya? Mendukte oke. Gendak itu. Hai, iki lha opo to kan ngono? Ayo kan. Pakai mulas. Loh, perang iki iki. Samain. Ayo. Sik. Ayo kan tegak sik. Dah tahan. Mampu. Oh, di. Kowe ora ngene, Om. Jadi kan
maju sik ketemane kok. Mana orang Indonesia? Itu. Oh itu. Coba tebak saya kalau berani. Nggak mempan terus sampai pelurumu habis. Nggak mempan. Udah habis apa belum? Kalau udah habis giliran saya ya. Nah, itu kan nggak berani kabur kamu. Nah, kalau udah berani gitu aja nggak pecus kamu. Waduh. Ada kan ati bayi kan kan. Ojo ampuhe. Piye iki? Iki jalan satu nih iki. Ini weh. Aku eling. Apa iki? Aku dicoro. Nah, iki. Ora iku dulu korek. Wong Jawa to ora. Wong Jawa ki duwe ilmu. Heeh. Membunuh tanpa harus menyentuh. Oh, ki contohnya Mbah Buyut kae iki. Disantet piye iki? Nak ketone iso ora apa? Meneng war tangan iki. Wah, buang. Heeh. Wah. Aduh. Kenapa nih? Tanganku. Wah, panas depan ya. Heeh. Nah, ngarepe. Ya, ngarepe panas toh. Sikil. Ya toh. Oh, Kenapa, Mis? Kenapa? Kakiku. kayak ya bener kayak. Anjir, manuke. Aduh, biar mati kowe. Biar ya mati. Mati kowe. Parah nih. Parah nih. Panik. Angkat. Tuh, kalah. Aduh, kalian. Ayo. Oh. Aduh, manukku. Oh, yo, sekali. Aku lapor. Oke. Tanganmu memberi kabeh. Dadi kabeh. Iki. Tangannya memberi. Iki tangan model opo iki? Kayak mburi. Nyolok. Nah, Dik. Wes, ayo. Mana? Pengkhianat bangsa. Kowe iki yo. Beres pengkhianat bangsa. Beres. Beres. Manukku. Beres. Mau nak manuk kowe. Terus. Laku enggak semua. Ke lapo. Kan ngene, awake dhewe wis berhasil toh? Heeh. Dene awake dhewe merdeka.